Apa saiki nak bayar apa, Bos? Ya ayo ae. Mbek ditakon kerjane yo ngale nanti. Lah sing ngirane Mari tak tarekno aku, borongan dhewe awak. gendeng kono ora ngejak aku. Kok aku katane kon mulai aku dikono sak macul sampai maghrib. Apa saiki langsung nang Bos takon. Wis ayo. Awake panas, tenan ilang pori. Awan nang kalai, delok sing meninarane jadi garam. Tapi kene wis, apa kebecerane tak jalan sekali. Ayo Bos. Nah di korek. Kon Amerika, Apa? nak duit lah. Nah wong aku sih turun juga nang ATM. Ayo teraku. Ya apa iki? Berapane kata dindi iki? Ayo teraku. Delok tekan di story kono. Sing meneh kae maju dulu. Ayo. Jadi sama dulu. Ambil dekat deh panas. Yo enak ngene iki. Yo. Wale kapane tegak anu sing kuning kacul iki wae. Dukure. Yo. Terus penak yo. Itu kene wis. Liwat kono lho wis. Ya, arena yo juse dek kene. Dure adoh anan lho. Iya. Waduh, apa kira? Lagi yo anu kon, halan lagi. Turah kon. Lah yo, kalau nilai tongi. Nanti ki, Bos. Urus kono lho. Ah, sore Bos, lah kono manggopet. Harap. Yo. Enggak ada kene rek, sekali di ngono lho. Ya, yo. Kira Bos. Yo. Lah mari nih sakno. Mari nih Bos. Bos selama jalan di lor sing mari bedo kok. Aku garap iki dhewe rek. Oh, makane kok aku maju di kono main kok kena. Lah kene terus nang di kono iku. Iya. Bapak iki dikese di kono ndiko. Delok sik. Yo ayo. Ya kira sing terakhir manjul iki kene awak. Kita sampean Bos. Yo. Beneran Bos kan kacul. Ini tak pakai polisi kono. Iya. Terus kalau anu apa bapak ini juga kono lho. Heeh. Iya. Iki meron dapat kok mati April ini. Ngawur ae ngoni. Iki beta anu iki. Apa? Kita doli hubungi. Jadi kok pacul loro lagi. Lah iki yo pacul loro, Bos. Lah yo, Mbone kok ngene, Bos. lah hari iki gak ada pacul, Bos. Aku tak duwe. Nek tadi bayaran akon. Iya itu pacul. Yo sik rek. Lah wong aku mangkok muni. Terus juga di ATM. Kapan lho? Coba mau ini mari lanjut bayaran. Aku yang ada di paculan nyar. Barang ya Bos ya, barang iki. Bayarannya double. Lah ya double rek. Ada orang lek. Ayo. Mana sih Bos? Lah yo. Yo bisa mek kono tolo rek. Bisa balik ah. Boleh ayo balik wis. Ayo. Kok Amerika ke nanti Mas? Tulis sih langsung. Iya, ini panas. Heeh.
dari pulaan. Mas, kok mandi di sini? Bisa, Pak. Mari kita antar nang balon. Anu ditakon aku. Apa? Bojone mana nanti? Mari berkapan ambil aku? Kapan? Iya. Berarti saya gimana rondo? Oh. Oh, tiba wong iki rondo dah. Iso tak gasak iki. Wis wae tak terus, Pak. Ayo, salaman apa mandek? Ya, aku sudah tinggal mau kasihku. Lukur, Pak, yo. Oh,